dilajengaken dening Ibu Prastiwi. Waduh, saking apike parikan mau tak basani tenan. Monggo Bu, diajeng, monggo lajeng dipun ajengaken, monggo diajeng. Ya kene 100. Wow. Wis ra sida tak alem kowe. Dialem kok malah marahi kere. 100 ra apa-apa gongong cah kandel kok 100. Nyoh, Pras. Asik. Wah. Sip. Iki ngecungi apa iki? Sip. Kowe iki ngopo? Driji cendik-cendik kowe. Sip ki ngene iki lho dawa. Sip kok mung semene. Sip. Ya ngece tenangane. Arang nek megar tangane cilik-cilik ya ora. Cakep ora ya, Cuk? Cakep wae ora. Cakep. Cakep piye ya cakep wae Mas. Ya, rasa ngenteni duwite gek muni. Bocah kok le bagus. Alah, gak aku nek ngono kuwi yo. Njur ngalem ya. Mangkel yo adus yo. Lho. Njur ngejak adus. Iya yo.